Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qara'a maca sapa Al-Kasai Imam Al-Kasai wa Yaqub lan Imam Yaqub. Le maca ngamila ora innahu ngamalun niku isim ngamalun. Innahu ngamalun ghairu salihun nek ayate. Ning Imam Al-Kasai wa Yaqub le maca ngamila ora ngamalun. Ngalasi ghatil fi'li ing atase bentuk fi'il, ing atase sighat fi'il. Wa ghaira lan diwaca ghaira ora ghairu binasbi kelawan i'rab nasab ora rafa. Ae tegese li annahu ngamila ngamalan ghaira mardo. Terus engko bentuke lengkap utawa kalimat tame kalimat sempurnane ngeten niku. Li annahu krana sak temene utawi anakmu Nabi Nuh sik kangen kuwi ngamila nglakoni sapa kangen ngamalan kelawan ngamal ghaira mardo kang ora diridani. Wa huwa utawi ngamal sing ora diridani iku asirku sirik. Penak nek niki penak nek ngeten niku. Kan nek dibalekke ning ayat dhuwur innahu amalun ghairu salihun. Ini anakmu ki dudu ahlimu, dudu keluargamu, anakmu ki dudu keluargamu. Karena dhek duwe ngamal sing ora saleh, duwe ngamal sing ora saleh. Kita isih bertanya-tanya lho. Kok kangen duwe ngamal sing ora saleh ngamal apa ya? Nek interaksi kok kangen duwe ngamal sing ora saleh ngamal napa? Wong ngamal perbuatan sing ora saleh iki ya akeh banget lho. Akeh banget. Nang donya iki sing jenenge ngamal ora saleh iki akeh banget terus nek niku dihukumi dosa kadare dosa ya werna-werna, ana dosa cilik, ana dosa sedengan, ana dosa gedhe. Mula ngamale kangen iki apa ya? Kok ngantek didepak saka status keluarga, ngantek dia ora dianggap keluargane itu dosa apa utawa ngamal sing ora saleh apa. Ha iki terus karo Imam Kasai karo Imam Yaqub
anu istilahnya diento-ento ditafsir ombo nganggo tata bahasa sing penak. Ngene kan kuwi iki nglakoni ngamal sing ora diridani Gusti Allah, wujude sirik. Nah, ketemu berarti dosane sirik. Ki dosane iki dosa sirik kok ya iki ora kok ming gabru tahu susur. Anak karo dosa gabru tahu susur weh. Ya iki dosa ora main-main kok ya. Ora mung kuwi. Ora mung dosa anu nyente sing lanang. Weh lah. Kuwi ya dosa rumangsane ora. Nyente sing lanang iki dosa. Wong ya wis nyente iki rada seru. Kalimate ra penak ning kuping. Kuwi dosa lho Joan kuwi. Utek kok ora mikir lho ngono iki. Nah iki mbok piye-piye kae tetep do nampa keterangan iki tetep do nampa. Tetep do nampa lah ya nglakoni ya kenengan kok ya iki. Sing lanang ya kenengan, sing wedok ya do nglakoni kok ya. Karena piye ya istilahnya wis ketoke jamak lumrah. Kalau sing lanang iki yo tak pikir uteke yo ora mikir tenan yo. Lah sing wedok yo muni ngono ki jamak lumrah wong yo ora mikir tenan yo. Ya wis menganu to, urip kok yo ming wah undal-undul ora cetha. Kuwi yo dosa kuwi yo en. Oh, ana dosa sing sedengan ngono kuwi ana dosa sing ringan. Dosa sing ringan iki misalkan kaya ibu-ibu iki nyawang sandine teko kalunge gedhe wae kae dosa. Wong nyawang kalunge kancane gedhe wae wis langsung menjep. Wong ming nyawang kalung kok terus lambene jedir. Kuwi ya dosa. Terus ngantek metu suarane nek pas menjep kae iki. Ngono kuwi to, ngopo kuwi? Lah ming weruh kalung kok terus lha ngene. Karo menjep kae. Dosa iki wae. Wo kuwi nang ngen-ngen karo nang ati kalimate kok lho kuwi kalimate. Ning ora kewetu mula to ming menjep. Nang kalimate sing ana nang kene karo sing ana nang ati iki. Pepek. Endi sing muni umuk. Endi sing muni mengimitasi. Endi sing muni ming le njaluk sing lanang wae. Wah, pepak lah. Ning ora kewetu. Mula mandeke ning mburi lambe lho, lambene manjep kena dekor kan. Kuwi ya dosa wis. Sing lanang-lanang kae nek nang dalan ngetke pupu mulus kae. Pamoko saiki yo wong wedok nek nyandang yo ngono kae sih. Tenan nang dalan nyandang yo. Gek sing kendel-kendel ngono kuwi ya num-num wangun-wangun kae sih. Num-num wangun-wangun kae. Lah aku kerep weruh jago iki. Kuwi kerep weruh. Kerep weruh aku iki. Mbok nek iki weruh ora nek ora ya piteng berarti.
Nek ngantek ora ya piteng. Kuwi iki ya dosa. Dosa. Ora kok mula werna-werna to kula matur iki njabarno dosa ki werna-werna. Dosa iki werna-werna kaya sing kula aturke saka ngarep, gabro tahu susur. Terus nyente sing lanang. Ngoten iki. Terus nyawang pupune wong wedok liya sing mulus. Terus nyawang kalunge wong liya karo menjap-menjep iki dosa kabeh iki. Lah iki njabarno dosa sih kok. Kuwi dosa kabeh. Ning nek niku kan dosa sing standar. Dosa-dosa sing enteng. Ora ngantek kena akibat diguang saka keluarga. Sing kena akibat hukumane diguang saka keluarga wa huwa asirku. Sirik. Sing dosa gedhe tenan ki sirik niku. Kamangka biasa do ngono-ngono kuwi iki biasa banget. Wong kok kaya sing ngrembug dek mben iki ngrembug dek mben tentang merah delima mpring pethuk barang dek mben kan lho. Hae merah delima mpring pethuk nggih. Pethuk nang wetan prapatan jejeran. Hae muni pring pethuk. Wala kuwi engko nek wis weruh apa kae paedahe, weruh gunane. Wis insyaallah gegeret ning nggon sirik. Gegeret ning nggon sirik, terus mendewakan kok biasane iki didewakan. Didudukkan sebagai Gusti Allah, lha muni iso nuruti apa sing dadi karepe. Lah kuwi ketoke ra ketara, wonge mah halus-halus wae. Mah klambune batik setil wae. Wah, halus-halus. Dolanane ya kaya ngono kuwi, omongane wuluh serem-serem kae. Kula ki ten rika nika ming didhawuhi kon maca rapalane utawa maca anune ngaten-ngaten rapalane iki ming ngaten. Lah kok kaya-kaya ki setengah turu setengah ora. Dadi kaya setengah turu setengah ora. Niku ki digeret wong tuwa jenggoten putih. Wah wis. Iki mulai angel ngono ta. Omongane blandang-blandang kae. Digawa wong tuwa jenggoten putih. Alus resik ya. Kalih kula ki nyeluk lewat riki nyok. Ngono kuwi kok. Wah, mau ngono kuwi. Disoting yo men ra urusan. Buena. Saya senengane omong kok mistis. Kok lezak-zak kaya sing diperbincangkan dengan rame di kalangan-kalangan ulama nasional keri-keri iki. Sing jenenge sapa to kae lemune iki Mi'raj, dadi munggah nang langit itu ping pira ngono iso ping sesasi ping 7 apa pira ngono. Kuwi dadi rame nek jenengan mengikuti berita itu. Iso ngungkuli Kanjeng Nabi, gara-gara Kanjeng Nabi itu pernah sekali saja di Mi'raj, okay. Terus iki jenenge sapa lali dadi rame. Jadi melakukan Mi'raj nang langit itu sesasi apa pira ping 7. Dan dia mengaku sebagai penerus Nabi sing selalu terima wahyu wae. Untuk digeger to niki. Wah, geger nek niku. Ning nek niku nuansa agamis, lah nek sing model walaupun nuansa agamis ya tetep sirik. Tetep sirik kaya. Burung ngomongke kae nek ngrungokke omongane si Habib
Ala Idrus kae apa sapa kae jenenge sing ora mutu men. Kita ini wajib mencintai Habib. Meskipun Habib itu bodoh. Nah, kita ini wajib mencintai Habib. Meskipun Habib itu dosa dan maksiat. Wah, tenan kae. Barang siapa yang membenci Habib dijamin mesti neraka. Wah. Jan ming waton serem dijamin mesti neraka kok. Piye? Doktrin-doktrin sesat sing modele khurafat ini lho. Habib Umar ini di dalam kamarnya semalam mengkhatamkan Quran 1000 kali. Ya surah masuk akal meneh. Semalam neng kamar iki 1000 kok. Khatam Quran iki 1000. Wah tenan. Le mocoe nggo tasbih Quran. Kata wacanane yo Quran. Kaya jenengan leleng. Jenengan dihafal Yasin, hafal biasa. Agar malam semua iki ping 7. Yasin. Wis mung padha anu suwake nek ngono. Wah ini kesirikan sing kaya katen niku wonge alus ra ketaya kaya wong ra dosa. Kaya wong ra dosa beda dosa sing jedule saka nafsu, saka wong niku malah nyolok mata dosane iku malah tok lek. Ning malah ora patek gedhe nek secara kadar hukuman utawa kadar dosa ora patek gedhe. Ning nek sirik niku, wah wis niki dosa sing ora iso diampuni, dosa gedhe tenan, dosa sing nyilakake tenan, ning malah oknumnya utawa pelakune iki halus-halus kaya wong ra dosa kae. Nyekutoke Gusti Allah niku. Mensekutukan Allah sing udu ndeke Allah utawa sing ndeke Allah lah niku diselehke nggo yang lain, nggo kebendaan atau makhluk lain, terus wonge utawa bendane utawa barange niku didewakan. Ya kaya niku pring petuk itu nek tak selehke nang omah, wah wis. Cara kasarane apa-apa iso dadi dik. Kok dileleh gamping. Wis gampangane ngrejekeni. Jan ngrejekeni. Pecok pucukan tugel we dituku. Gara-gara pring petuk kuwi. Kamangka pecok pucukane tugel. Wes, we dituku. Jan dituku. Ngantek jaket suwek tak sampirke we dituku. Wah, iki gara-gara pring petuk lho wis ra beres to omongane gara-gara pring petuk. Nih. Angger tangga kok ketoke anak bayune nangis terus tak parani. Ning yo pring petuke tak sengkelit. Wah, wis mendewakan ngono iki sirik. Wah, jan sirik. Yo paling dicekoki. Ngono kuwi ra ketara. Beda dosa sing matane ngetke pupu barang beda. Ha iki diwundoni wae gobrok dosa ngono. Lah enek ning dalan mak teleram, walah jian. Kok le mulu saiki engko adan dhuwur wundu pas raup kae gogrok kok ya dosane. Ha ora ketara to ketok eling ning malah gampang. Nyente sing lanang kok kekemu surat ngono dosane lang kabeh. Pas wundu lho maksudnya. Pas wundu kekemu di surat ngono kuwi wah wis. Dosa nyente iki gogrok kabeh kaya
Engko nek wis kelingan ben wis tak gogroke kok iki engko nek mulih tetep tak getak meneh ngono. Gogrok diwundoni wae gogrok dosa model ngono-ngono kuwi. Dosa ngetke, nyentik, ngetke si anu mau kalung mau kuwi pas basuh wajah kuapi ngono wis. Dosane ning ngetke kalung bareng mau gogrok kaya. Nah ning nek sirik ngeten iki ora iso diapura jenengan tetep ora iso. Innallaha la yaghfiru la nganggo la ora maknane la yaghfiru ayusraka bihi yen to disekutokake sapa bihi kelawan Allah. Allah niku ora bakal gelem ngekeki ngapura yen to disekutokake. Pokoke Allah gah nek kon ngekeki ngapura nek ngantek disekutokake wa yaghfiru ma dunadzalik. Wa yaghfiru lan bakal ngapura sapa Allah ma ing dosa dunadzalika kang sak liyane sirik. Nek sing sak liyane sirik meksa iki engko angger gelem tobat, gelem leren we diapura dosane. Ning nek sirik wis ora bakal diapura. Mula nek karo sing bangsa nyenting, ngetke kalung, ngetke pupu barang ngeten ora mung galak gathung to kaya katene ngono. Galak gathung kaya jenengan ngetokke montor. Esuk-esuk kae utara dawan kae. Ngetokke montor. Nanti Pak Man, golek pupu diler, ngono kae ora. Ora yo ora ngono kuwi to. Mosok ditakoni ngetokke montor nanti golek pupu diler. Le nyengaja timen. Ya ngono kuwi iki mek nyandung nyampar, kesandung kesampar weruh. Ora ana unsur kesengajaan ini ora ana. Serada ringan. Wundoni wae gogrok ning nek wong sing wiji wis kae iki ketoke ngaji, matane jelalatan. Ngono kuwi ketoke ngaji, matane jelalatan. Lah iki sing ora tau ngaji, ora tau jelalatan ketoke rada sipit kae. Karena pendak bengi melek ngobong menyan. Parah to ngobong menyan ning pojokan, ngobong menyan ning Sorgayam, ngobong menyan ning ngarep guwa. Nek ning Tempure ora ngobong menyan. Nek kono ora ngobong menyan. Lah ngopo? Lah mbok takon. Takon sing ngomong ngono. Makane definisi sirik itu nyekutokke Gusti Allah. Engko penjabarannya terserah. Definisi sirik itu nyekutokke Gusti Allah. Nyekutokke Allah. Di pemahaman jiwa dilengkapi tingkah. Ning nek tingkahe kaya nyekutokke tapi jiwane ora ya ora sirik karena sing paling baku niku jiwa karo ati. Ora kok bleger, nek bleger itu kadang kaya sirik. Ning nek jiwane ora duwe paham niku nyekutokke Allah ya ora. Bape ana lho, wong itu sing gebangetan ning ngukumi gebangetan. Ngantek mbuh iki ketoke doktrin sesat juga. Ngarani lemuni nek hormat kepada bendera merah putih iki sirik. Wono sing ngaten iki dadi nek kita hormat pada bendera merah putih iki sirik. Kamu kok wis lafate we hormat. Iki do ora karo kalimat hormat iki. Ngono sirik iki kepiye wis? Saking kebablasan le memahami makna sirik. Wong sirik iki mendewakan ning jiwa niku ngegungke sing sakliyane Allah karena duwe peran kaya-kaya iso mewakili peran Gusti Allah, duwe peran. Lah nek iki hormat gendera dhek paham gendera ya ming gombal.
Jadi kita menghormat karo gendera ora bakal meyakini nek gendera ki Tuhan, ora bakal meyakini nek gendera ki iso gampangke rezeki, ora bakal meyakini nek gendera ki iso marekke penyakit. Kok terus dihukumi sirik. Ana sing parah meneh iki. Omah sing nang kono nemplekke patung Bhinneka Tunggal Ika Garuda maksudku Garuda sirik. Wah, serem tenan. Dadi ming nemplekke Garuda wis sirik. Kayak kamangka kae mburi kae nemplekke biawak. Ora ming Garuda ya. Biawak wis templekke, sungu kidang wis templekke. Wes. Wah, wis tenan. Ngene Pak Warjiman iki tombak Kiai Pleret. Template tombak Kiai Pleret. Belok tenan. Tombak Kiai Pleret. Saingi kok ya nggantungke keris Nyai Megiri. Woi aneh-aneh ngono ki sirik apa-apa sirik tidak semudah itu sirik itu malah. Kae jenengan iki nek ning anu kae nek ning keraton kae sing kon anu kae. Kepati ora kepatian kene sing kidul kene iki. Iki nek liwat wong ana dalan terus mlebu kae ngetan pangulon kae. Engko pisan sendale dicopot. Terus engko nek nggon pas anu kae mandeg nyembah ngene iki. Nek wong Jawa ngarani nyembah ngene iki, mandeg ngene. Iki bahasane lemuni gara-gara nganggo kalimat nyembah. Ayo dadi le nafsiri sirik gara-gara nganggo kalimat nyembah padahal kaya bener ora nyembah ning ngurmati jadi kaya gendera kuwi. Nek nyembah itu kan ngumawula ngabekti. Nek niki iki mboten ya ming gandeng gunakake bahasa nyembah mingen iki. Ning ati kotong-kotong ora, mendewakan kotong ora. Istilahnya memahami nek kono kuwi iki piye to piye ora kok ya ming manut aturane kono wae, karang kono diaturan kok. Ora sirik ngono-ngono nek sumarane nyembah kok ngono. Iki bukan makna nyembah ngumawula, nyembah sembahyang iki bukan nek iki kok ya ming sekedar hormat karena netepi aturan saja. Hormat netepi aturan. Lah nek ming sekedar netepi aturan kok sirik ya ora dadi. Iki ming malah anu netepi tata krama jenenge. Anake Nabi Nuh sirike wis moh ro Gusti Allah, moh syahadat. Ana meneh sing paling parah niki saiki iki ya doktrin saka Habib kuwi syahadate ora Kanjeng Nabi kok. Dadi wa ashadu anna Habib sapa ngono kuwi ya wah lah iki seneng iki wis sirik parah nek iki. Ana sing Habib ngaten niku dadi akon muhibin kon nyahadat ning syahadate ngono kuwi. Wis parah tenan nek Habib parah iki nek doktrin serem-serem tenan. Serem tenan yakin ngawur tenan. Kuwi mau kudu mencintai nek nyengiti neraka. Wah. Nek nyengiti neraka. Terus dikai paham khurafat. Khurafate gini wae, mlebu kamar sewengi patam ping 1000. Terus nek duwe masalah teko ning Habib itu karena setiap masuk kamar Nabi rawuh. Lah ya parah to kuwalik to iki. Piye kok kuwalik iki? Deke sapa Nabi sapa lemene nek setiap mlebu kamar Nabi rawuh. Dadi kon sing kon teko ki nabine kok. Lah ya pelecehan to iki. Ya ora logis, ora masuk akal kok ya. Nek ngono kuwi wis kleru total ilmu setiap muhibin itu ndek masalah. Wadul karo Habib kuwi sik tunggu dhewe aku tak mlebu kamar.
Wong biasane engko nang kono kuwi terus Nabi rawuh, aku terus takon dikai jawaban. Wangun tenan kae. Sebelum mlebu kamar ki anu, ngombe kopi dilat. Di ngombe kopi santai kae rada suwi. Ya rada suwi wong ya oleh 5 sedotan udut wae. Bar kuwi agi metu ya iki mau anu. Nabi wis ngendika, wangun kae. Plendus 5 juta. Bayare 5 juta ngono. Apa ora pahit? Wis gek kene iki macake tafsir resmi apik kowe ora ana apa-apane. 5 juta. Wes. Iki ming sakune kok 5 juta karo meneh le muni nabi rawuh. Ya ora bakal kaya kita ki sapa nabi ki sapa. Ya ora nganggo tata krama blas, wis ra urut blas nek wis ra mutu ngono. Nek iso ki ya kuwi mau biasane nek oleh nugraha sing hebat kita niku ming turu ngimpi, mentoke ngimpi. Ngimpi bahasane ketemu nabi, ora ditemoni nabi aja ngono kuwi. Lah kok ditemoni ning ketemu, mbuh ngopo? Nabi tindak apa piye terus jenengan ning sandinge didupak apa piye ngono ya iso. Rada wangun kuwi. Rada wangun ngono lho nek ngono kuwi iki terus waton. Ora mungkin nabi kok marani kita ya ora mungkin, wis ora mungkin. Maca Quran sewengi katamping 1000, mbok lambene kobetet ya ora iso. Ora iso. Ini lho gambaran dosa sing paling gedhe iki sirik. Hati-hati pokoke ado saka sirik. Insyaallah nek kur dosa sing cilik-cilik ngeten iki dijoli nganggo ngamal apik, gogrok. Aman ya. Niki terus ke sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, saged istiqomah ling ngaji ling ibadah, pikantuk kemanfaatan dunya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.